Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Angliani Aprilia Nurmala. Kula saka 11 akuntansi kali absen 6. Teng mriki kula badhe nembangake tembang Asmaradana sing judule Ora Gampang Wong Urip. Ora gampang wong urip yen ten weruh uripe pira uripe mung padha sara yen ora weruh arahe mula dadi wong becik marang Gusti lan wong tuwa supaya uripe penak. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.